Prabu. Ampun ngantos dipun tegakaken sanget. Keparenga pun Kakang sumedya minta pamit ngawat-awati dumateng lumiatipun kadang kula Yayi Patih. Yen mekaten kula sumanggaken wonten ngarsa paduka. Abdi perjiniman kula sinuwun. Metu njaba wadya bala buta dijundalake. Tut puri lakuku dari mbok menawa ana kedadian kejentu sing awang-awang kesanding rata. Tapasake marang kuwi mangsa bodho. Lah dalah. Nyuwun pamit kepareng nata pabarisanipun para raksasa. Sing prayitna ngati-ati kepareng pun Kakang ler sing saring pepanggihan ya ngantos-antos Koko Prabu. Wanutya utama Gambararum Gambararum sang kusuma Yakal mawur matu bronto Gembrang yen ngandika Togok wonten dawuh Bilung kangen dawuh kowe do tak ajake mrit-mrite Togok nggih Togok karo Bilung maju mrene kok nggih bakal ana pitakunan kang kudu tok jawab. Panjenengan kok nututi kula Koko Prabu? Kula mboten mentala yen Yai tindak piyambak kepeksa badhe kula awat-awati. Yen mboten kula awat-awati awit ing wewengkon Ngendraprasta menika ngutawatosi. Wah panjen Gustimu gemati tenan. Nandi-ndi mrene diawal, nandi diawal. Sekarang yang ngono kuwi sing apik iki ya kudu rukun. Mula kena diarani saya rukun. Loro-loro tunggal kuwi. Ayo ya. Ora nggih to? Iya. Den Ayu? Iya, nangke. Nek penyanyi tindak kudu diawat-awati. Nek penyanyi make lena ngawat-awati wong liya. Ayo ta? Mbuh.
Ora dene lambemu ning masak kok elek. Wong kok jenenge kaya disiksa 3 jam setengah ora oleh udut. Ae wangi nyolong-nyolong. Aja nek ora oleh ya ngobong kok tendang ora. Agek Gustimu prihatin siji dimatmut-matmut. Antek cindek ora ngrasa. Apanya iki? Wis latihan ora udut dadan iki mbok ya nganggo mil-mil. Mil-mil dengkulmu mlocot. Apa wis suwe paling tunggu kene. Lampun pun ket wau. Ora karu-karuan. Ya cepet prihatin. Nek wong prihatin kok ajekan. Wah, payah tenan. Nek jane nggawa udut beto. Aku lintengno. Arapine kok mintengke ya. Ane wong kaki gelem 10.500 kok. Tak kandhani togok pripun? Waduh tak cerak-cerak tak praketake. Nggih. Aku arep takon jan-jane mono. Yen putra ratu-ratu ngendi, yen putra pendhita-pendhita ngendi, bocah sing kanggonan wahyu kuwi sapa togok? Wong niku nek pancen bejo uripe pun kena diarani kanggonan wahyu. Lah kantun wayune wahyu napa? Kan padane kados bilung niku wujude kaya menthek. Ning kanggonan wahyu dianggep karo wong pirang-pirang nek bilung niku dadi mustikaning wong. Padane kaya kula. Ayo to, Luk. Ayo. Ing atasipun kula menika janipun nggih penyanyi prisa piyambak. Uda wedananipun kula. Ewa semanten wonten wewengkon ing griya kula mriki. Punipun sinebataken Ki Lurah. Amargi kula panjenengan kanggonan wahyuning lurah. Mengkono. Niku togok. Ya syukur togok nek panjenengan bisa kewahyon. Ah nggih. Ane togok kewahyon lah kementus. Sing ora-ora to. Nguneke wong kok kementus. Ngopo guyu-guyu? Kowe iki cengengesan ki ngopo, Lum? Ngene iki ngeguyu Kang Togok niki. Ki Lurah Catugara. Saat ini saya mendeles, saya tua-tua. Nek wong kok mendeles. Aja ngomong-ngomong, Lum. Tak tendang bablas. Lho iki Togok kok. Lah iya. Togok niku. Jagat gumun. Heeh, kok kowe rabi, wah. Omong-omong celeng. Pi, ra ngoneke celeng. Awang kok dadine makal karo aku ketok kaya tuwa aku tak rasake iki. Ora omong. Malah ngger bilung sing cerak kula niku cok semelang cok lambene cok ndledek. Ya gumun ngono wong kok ngono kok ya. Wah, sampeyan ampun gugu bilung. Menika kula baleni malih sing kanggonan wahyu kantun wahyune wahyu napa? Yen wahyu kraton menika maton, satriyanipun maton. Awit menika ingin kedah kedunungan darah ratu. Lah. Tak kira wahyu sing maton kuwi kok. Wahyu maton niku ora ana kok. Sing domongi Togok Wahyu kraton niku bocah sing kanggonan niku bocah sing maton kok wahyu maton niku ora ana. niku saking eling kula satriya Tanjunganom Raden Abimanyu niku sing kedunungan wahyu kraton. Nah mbok menawa kuwi Togok. Ya aku terna ya mboyong Abimanyu. Lah nek gelem bocah kok sampean ora. Saya nampa tuwa.
Ah, ngetese bocah kira-kira ya agek bangsane 12 tahun kok. Yo. Sampeyan mangke senajan malah sing ora togok ora. Percaya karo aku senajan aku wanita aja tok kebyau ya padha karo wanita siji-sijine. Aku wanita jujur kok. Luro. Blenyek iki. Aku cak mangkel mendingan ae jujur ngono kae mangak. Kenapa aku katok lepise. Tinjani jen kok. Kaya wong ngene kaya katokan lepis barang. Aku ngerti katokan kuwi ta sih. Saka aku. Ya kacamata. Terus nunggu diri bakul. Reko-reko wae. Bertenggak. Tengah-tengah nang kono kuwi. Kletak-kletik ngicipi tempe. Ketok isih kaya enom. Wah, ngandake wayu mah ngomongke tempe semrawut. Aku terno golek Abimanyu mengko nek ana apa-apa aku sing tanggung jawab. Oh, iki. Nggih monggo kula dherekaken ayo Lung, awake dhewe tata-tata nderekake Gustimu. Aku ora menyang wae kok, Kang. Wis ora menyang kepiye kaya kudu menyang. Aku semelang nek kapirang. Ora sing tanggung jawab aku. Oh iya. Ora menyang kowe engko ora ana sing girong kok. Ya tak menyang. Dilem ya kudu melu aja banjur keri. Engko nggih, Mbak. Wong ro Gusti kok menimbak ora. Janjan aku pomo melu ngono janjane ora ana gunane kok janjane Kang. Engko sabare aku yo nek ora melu cilaka. Ora melu 8 dina pitik kuntek. Tak tenan lho. Warna-warna sing domong akeh kok malah andake pitik lensek. Ya ora apa-apa tenang. Ada dicagak ngarep kae apa? Ya nek cemendral mono ya syukur. Monggo Koko Prabu sesarengan kae ingkang rayu. Rodhaken Yayi. Togok nuduke dalane nggih sendika. Sindung riwut praura goro rupa wisikan magulingan Bayu putra lir warayang kono margono guru kakiri-kiri
cecekan. Bojleng, nyadong dawuh Kiraka. Wah. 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 Sumadong dawuh Kiraka. Woi, ladan. Para dubleksa. Lho. Padha-padha salang tunjang rebut ujung nggonmu padha tak awe maju. Ora bakal nampa ganjaran nanging kowe bakal nampa pegawean kang abot. Wah, dah. Kakak dipari pegawean di wah pun mboten salunga-lunga kajenge dijujul mawon. Mengkono, Di. Ya, kowe engko tak jujul. Badhe pun pari pedamelan menapa? Ngetutake tindake Gustimu bakal goleki bocah sing kedunungan wae. Yen pancen ana rubeda munggo ing tengahing dalan kena digambarake kejentus awang-awang kesandung rata. Banjur belanono. Wah, dah bojleng wis lanang cecekan. Lajeng dateng pundi anggenipun lumaksana? Tak kira ana wewengkon Indraprasta sing cerak Gunung Giri Sarangan. Pinten-pinten laminipun? Wis ora nganggo wangenan. Durung oleh gawe ora kena bali. Waduh. Mangan apa iki? Nek pancen kowe butuh njaluk pangan mbok menawa entek nggonmu nggawa pangan kena kowe njarah rayah wong-wong. Bejo kemeh bakal golek wong sing seger-seger. Akal tak tadah cara mangsa. Adi. Kula Kiraka Sumatya tata ya, Di. Sumawis kekaman piranti perang kanggo kae mbok menawa ana kedadean apa-apa. noni nggih. Aja nganti nguciwani. Paribasan sedya payung sadurunge udan. Noni Sedya teken sadurunge dalan lunyu. noni nggih. Sedya wadah saurunge memangan. Lah iki salah dawuh. Kepareng Sumadya toto. Mengkono. Nyuwun pamit. Kiraka kula nata para raksasa. Sing hati-hati. Rikatori sang Gatotkaca
nampa siger ngambahing ngakoso rikala semana kocapoing wonten ngakoso miling-miling kadya jangkung mider-mider yayah angidri yaiku warnane raja muda Pringgandani putra Jodipati Raden Gatotkaca Prabu Ganom Kacanegara kautus ingkang wonten sabiyantu marang para kadang amarta tinanggena angulati marang Kendranira Raden Janaka muat kanan lan kiring tumarap ing mercapada datan kaeksi memanoning tejo wasana Raden Gatotkaca uninga ing padharatan ana setunggaling narendra ingkang lumiat wonten madyaning wana ingkang kawistara nyolawadi sanalika cancut Kaliwanda tumiyuk saking ngakoso pindha tatit anjuk ing padharatan kaget kang sang uninga Babang sinengkang wali sandang walikat Godhek wok Simbaraja Uang malang wentis nyogangsir kebyar cahyane kaya tatit tak kira yen ana dewa ngejawantah satriya jenengmu sapa yen kowe takon karo aku ganti aku takon ratu ngendi sapa jenengmu Narendra Jong Parang Anggana Dewa jenengmu sapa kowe sangka Pringgandani Gatotkaca aku mangerti lakumu kok kaya nyolowati arep mlaku menyang endi ngemban dawuh supaya aku nyaketi ing wengkon Indraprastha kiwa tengening gunung kiri sarangan supaya goleki satriya ingkang kedunungan wayu usana sawise aku pitakon karo Togog dituduhake yen satriya kang kedunungan wayu kuwi sejatine satriya Tanjunganom sing jenenge Abimanyu bakal tak goleki yen ketemu artak boyong ana kraton Sanyaluri Rikatori sang Gatotkaca mancat pundang asta jangga kembung pating kalundung yen ora pringgake becik saking kowe bali apa ora melek mripatmu yen Abimanyu kuwi sejati sing kadangku ngucap ngrasani adikku Abimanyu ora gelem semingkir saka ngarepan aja takon desa tugel apa wadah mongkok atimu gegeden rumangsa senajan to aku nduru marang wujudmu ora bakal dereng kanthi sukma kadang tangkep dodo gandeng siramu botol siramu